2014 kula saking Indosiar kula mulai nglumpuk-lumpukaken. Kula tumbas tanah, bareng tumbas tanah kula bangun kiambek. Nah niki satu kesalahan kula Pak Kiai. Ternyata entah niku masjid langgar TPQ madrasah nek dibangun secara pribadi biasane anak gurune, anak bangunane tapi orang anak santrine. Niku termasuk kesalahan kula karena memang akhirnya masyarakat merasa tidak memiliki. Akhirnya mesti ngocok-ngocok nih, siapa sing bangun? Yang ngono disi dhewek. Mulane nek jenengan piyayi-piyayi sugih agnia donatur kok badhe kepingin damel madrasah harus diikut sertakan masyarakat supaya napa merasa memiliki. Lah kula ya niate jane apik Pak ben kirane masyarakat boten terlalu keberatan. Kantun nganggoni mawon badhe kula pasrahaken monggo sing penting anak ustate, anak santrine, anak pengurus yayasan. Ngaten niku Pak. Tapi ternyata bareng kula pasrahaken wekdal niku teng ranting NU panci. Mungkin nggih kula husnudone adalah mungkin ranting NU wekdal niku saweg sibuk kata agenda sehingga penyerahane niku radi terbengkelai, tidak direspon. Ya wis lah akhirnya kula joraken mawon. Bareng kula joraken mawon malah saking Muhammadiyah datang. Rawuh tenggen kula malah sing rawuh Aisyah. Mbak mumpuni kula mireng niki gedunge panjenengan dipasrahaken teng masyarakat. Amangka ngapunten ingkang kathah, kula saking Aisyah badhe paring pirsa. Tekane kula Aisyah niki kebanyakan santri, kebanyakan murid tapi kurang gedung. Menawi gedunge panjenengan kula sambut, kula pinjam. Tak ampil nyontek bayar listrik ora apa-apa Mbak mumpuni. Saking indahe bahasane Aisyah niku. Nyontek bayar listriknya ya ora apa-apa. Nggih mangke nggih Bu Aisyah kula tek rembugan kali keluargi. Bareng kula musyawarah kali keluargi, hasilnya saya sampaikan. Ngapunten Ibu-ibu Aisyah, kula sak keluargi niki gel wong NU. Lah kampunge kula niki 99,9% NU kabeh. Sing LDII cuma satu keluarga. Terus niki 99,9% yang NU. Ngapunten menawi TK Aisyah kok manggon teng nggen kula, kok kayane mandan berat. Mula kula punya syarat, TK Aisyah bisa pinjam gedung kula, tapi syaratnya walaupun gedungnya TK Aisyah, tapi kula suwun gurunya tetap dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Kula matur ngaten. Berat niku syarat saking kula pikir ben Aisyah mundur kados niku Pak ben ora dadi perkara. Ternyata malah Bapak Ibu yang kami hormati, tibalah kita pada acara yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'idotul Hasanah beserta doa penutup yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarramah Ustazah Hajah Mumpuni Handaya Yakti. Dari kami selaku Master of Ceremony pada acara malam hari ini, banyak salah dan hilaf serta tutur kata yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekian dari kami. Akhiru qawli ihdinas siratal mustaqim wa afu minkum summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Al-Mukarramah Ustazah Hajah Mumpuni Handaya Yakti dipersilahkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina fada'a lillahi dam tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana pare dipangan luwe, ana pepaya dipangan mliwis. Jarene mumpuni kon ceramah sing suwe, tapi ketua panitia pidato ra wis-wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin, salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Nurul Anwar selaku TPQ, Kepala TPQ Ugi Madin Darul Istiqomah As-Sulaimaniyah wonten Ciwuni ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Mukhlasin ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Abu Hamid ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Musliman ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Haji Nasihin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ibu nyai wonten ing tlatah Ciwuni ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Kesugihan. Wabil akhos dumateng Bapak Camat ingkang alhamdulillah nyempetaken waktu derek hadir ngerawuh pangaosan dinten menika, mudah-mudahan dadosaken semangat ngaos dalu menika, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja aparatur pemerintah desa Ciwuni. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ngadiman Ahmad Falih selaku Kepala Desa Ciwuni saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Ciwuni, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustadz Mukhlasin dan seluruh keluarga besar Dewan Asatid wal Ustadah TPQ Madin Darul Istiqomah, keluarga besar wali santri, khotimin khotimat TPQ Madin Darul Istiqomah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang Masya Allah sudah berkontribusi, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan TPQ Madin Darul Istiqomah As-Sulaimaniyah Ciwuni saged dipun paringi dados istiqomah, santrinipun soleh solihah,
dipun dadosaken min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil Quran, min ahlil ibadah. Allahumma wabil akhos dumateng para agniya dermawan donatur. Mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma sedaya para tamu undangan ingkang sami duduk lemprakan nang petengan senajan mengko ngantuk ora kewenangan, sing ora pada keduman snack jajan ya mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing lagi ruwet ilang ruwete, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala nabi Muhammad. Onten salah satunggale pangandikan dipun jelasaken pilih sayati zamanun ta'allumul ilmi kajihadi fi sabilillah. Akan datang bakal teko salah sawijining mangsa ting pundi ngaji golek ilmu niku kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Ning sederenge lanjut Pak operator sound system, pundi nggih Pak operator sound system. Nggih Mas, kula nyuwun bantuan request niki wireless kula suara efek ekone diicalaken mawon ngapunten. Diicalaken niku diilangaken pol sedanten. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Nah niki malah asli suarane mumpuni, betul. Ngapunten nggih Pak operator, kula radi rewel niki. Soale menawi kori-koriah, vokalis rebana, vokalis qasidah, wireless mic niku ngagem echo kali efek supaya nada tinggi niku kuat lan ketawis indah. Tapi menawi kagem pembicara supaya artikulasine jelas, jadi jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Matur nuwun Pak operator sound system, ki sound systemnya jos banget. Namanya audio sound systemnya napa Mas? Arifal audio sound system. Mugi-mugi tambah laris, rezekine tambah barokah. Amin Allahumma. Ternyata ngaji niku aurat, ngaji niku berat. Saking berate tiang ngaji, wong ngaji niku ya digoda karo setan. Niku sing ngaji napa mali dewan asatid wal ustadahnya. Sakniki guru ngaji, guru TPQ, bahkan kiai kalah karo kiai HP. Napa niku kiai HP? Lah sakniki ngaji teng HP malah gampang. Kari milih kiai sing dikersakaken, diketik mawon asmane Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan, kantun diketik langsung medal kiyaine. Malah lek ngaji teng HP gampil saniki Pak, ora mawi dadak ngamplopi kiyaine. Nggih mboten? Ya muga-muga HP-ne jenengan kananggo ngaji, HP-ne dados manfaat. Allahumma. Tapi sing kula suwun, nek lebar ngaos karo ustad-ustad, kiai-kiai pilihan Anda teng HP, njur jenengan aja nyepelekaken karo kiai-kiai kampung. Justru antara kula kiai panggung kalih kiai-kiai kampung, dongane lewi ampuh kiai kampung. Kenapa? Karena saya bisa memastikan kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Kenapa tombak utama teng masyarakat? Kita ngerti dongane wudu, merga kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah, merga ustad kampung.
Ngerti urutane salat merga kiai kampung. Sing ngurusi mayit ya kiai kampung, betul. Aja padanya pelekna karo kiai kampung. Dume nanggap mumpuni nggone nunggu 3 tahun. Giliran ngaji karo Pak Kiai Mukhlasin jenengan ngucap. Ngaji karo Kaki Mukhlasin jangan ngantuki Pak jangan sumpah. Saranis gerendang-gerendeng ora genah kaya. Jan nyangger ngaji karo Kiai Mukhlasin telapukane mripat ke bobote ke 5,5 kilo Kang. Rasane merem bae jan. Beda ngger ngaji karo mumpuni, ya beda lah. Jenengan ngamplopi Kiai Mukhlasin gede-gedene ngamplop 50. Kum banding-bandingan nganti njaluk karo kiai kampung sing warna-warna kakian pola. Lah panjenengan Bu duwe kiai kampung kudune berbangga sebab kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Lo ulang sepisan malih. Ustadz kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin ngaji diliput nang YouTube. Takon kayak karo Kiai Mukhlasin, nanti pakai Mukhlasin. Umpetan kayak Kiai ini. Ngapunten Kiai, tak belani jenengan. Tanglet karo Kiai Mukhlasin. Mucal ngaos boten kepingin derek lomba dai nang Indosingar. Boten kepingin mucal ngaos diliput YouTube, diliput karo TV. Tanglet kali pakai Mukhlasin ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Ke orang ngenyek ora. Justru Pak Kiai kampung niku mboten nonton Pak sing rebutan tambang. Kiai kampung mboten nonton sing rebutan jabatan. Kiai kampung niku malah menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaan. Pamrih Kiai kampung cuman setunggal. Masjide tetep kagem salat jamaah. Kula panjenengan sedaya masyarakat tetep ngaji rutinan. Bahkan anak-anak di kampung tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih Kiai kampung mucal ngaos. Nikulah sebabnya Kiai kampung punya sifat asyhadur ruh. Kula ulang. Kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Sekali berdoa, doane paling caket karo Gusti Allah. Karena memang antuke mucal ngaos tanpa rasa pamrih, sekali dongane langsung caket karo Gusti Allah. Nyong karo Kiai Mukhlasin amplope gede amplope nyong. Tapi masalah ampuh donga lebih ampuh dongane Kiai kampung ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan disit kok. Kenapa dongane Kiai kampung lebih ampuh, mumpuni dongane ora ampuh? Kula dongane ora ampuh. Soalnya kula nggone ceramah sing ngarep-arep amplop. Nggih, marakna lambene nyong rampung. Mulane nggih jenengan tiang-tiang dusun aja nyepelekaken karo kiai kampung. Jangankan Pak Kiai kampung, karo Kayim mawon jenengan ora pareng nyepelekaken. Soale napa? Pak Kayim cara mriki nyebute napa, Pak? Sami. Nek mlayu teng Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, temriko nyebute lebek. Melayu maring Kendal tesi lebe, tapi nang Jawa Timur disebut mudin. Menawi teng daerah Temanggung ngen moros sepuh kula akhinal kiram Rama Ki Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos kae mantu kiai. Babake batin bocah kok lenjeh temen kayak kadar mantu kiai pe pamer. Menawi teng Temanggung teng Magelang disebute Pak Kaum. Cara nggen kula kroyak nyebute Kayim. Cara ciwuni napa? Sami. Jangankan Ustadz Kiai kampung karo Kayim jenengan boten pareng nyepelekaken, Pak. Kayim niku minimal pernah mondok. Kayim minimal pernah ngaji dadi santri. Jajal angger Kayim ora pernah ngaji. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepre jajal. Mulane Pak,
Niki Indonesia sawe genting menurut kula. Indonesia sedang ketimpangan sosial. Kula mau ngobrol kathah kali Bu Lurah, nyong tekane gasik nang kene Kiai Mukhlasin. Jajal mau sing janjene nyong munggah jam 09.00 sapa jajal. Kula wau sonten ngaos teng Kuripan Kidul, Pak. Ajeng kula tanglet kali supire kula. Mangke dalu ngaos teng pundi? Jatah teng Ciwuni. Sejarah ki angger ngaji nang Ciwuni kok acarane Akhirusana Khatmil Quran biasane kula diunggahna mandan telat. Nyong terus ngucap karo supire kula, tekane mandan ngepas bae lah, kula matur ngaten. Kula ya menyesuaikan, Pak. Man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Nek wong bisa maca kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Sehingga supire kula matur, "Yen nyong dajal tektakon karo panitia rundown acarane kepriwe?" Ditangletaken kali Kiai Mukhlasin. Khatmil Qur'ane wis mau sore. Iku kaki. Meyakinkan nyong ben nyong tekane gasik yo ngerti politike Kiai Mukhlasin jane. Khatmil Qur'ane wis Pak Supir sampai kena gue karo Mbak Mumpuni. Karena wis mau sore dadi engko bengi kowe khusus pengajian. Sesuai karo perjanjian nyong karo manajer Mumpuni, pokoke engko Mumpuni diunggahna jam 09.00. Ya wis, nyontek mangkat gasik Kiai Mukhlasin. Tenanan kula saking griya lebar salat Isya tet nyong langsung persiapan kerudungan, celakan barang ora ketinggalan. Ya kelambenan barang Mas ora kelamben, kerudungan kon ora kelambenan. Kelamben lambenan mangkat dari ngene centit tekan kene jam 8:26 menit. Gasik banget, Mbok. Jal kowe takon kowe karo Bu Lurah. Pak Lurah nggih malah nyambut kula. Mumpuni ya Allah gasik nggih kali sesuai perjanjian karo Kiai Mukhlasin. Jebule tek enteni dene ora munggah-munggah kae ya. Jere mau santri wis tampil malah gari bibite pada tampil. Ora apa-apa lah tak ngenteni maning lah wis jenenge wong latihan suwe Mas enggane ora tampil. Ya nyong sabar ber apa-apa tak ngenteni banget. Karo kae nyong nyicipi lempere Bu Lurah. Bareng kula nyicip gari sambutane kula tanglet pinten? Kalih mawon. Jebule ya Allah Kiai Mukhlasin sambutane dawane ora patut. Tapi kula tanglet kali Bu Lurah. Lah mangke sambutan Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah pun pinten periode tak takoni. Wis ping pindho Mbak Mumpuni. Oh berarti sedela nggih kayan wis ping pindho. Menawi pidato sambutan sedela pikire kula. Jebule Pak Camat sing rawuh dawa maning. Tak krungu-krungu nek pidatone Pak Mukhlasin bayare larang-larang, ngajine sing suwe. Oke. Ning ngarep suwe kepriwe wong nyong nang kene bengenteni sejam dhewek enggane ya Allah Kiai Mukhlasin ya ora apa-apa lah. Tak niati silaturahim kali Bu Lurah wonten Ciwuni. Jujur mawon Bapak Ibu, kula paling seneng niki pancen mampir teng daleme Pak Lurah Ciwuni. Kula ngobrol kali Bu Lurah niku rasane kaya ngobrol karo sedulur, Pak. Enak banget ya sing marak nanya ora dadi ra jengkel. Merga Bu Lurah niki pancen orangnya soft spoken. Bahasa Inggrisan barang pangandikane niku sae njur alus gawe ati adem. Mulane alhamdulillah kula seneng ora masalah Kiai Mukhlasin kowe ngamplopi karo Bu Lurah kowe. Guyonan Kiai ngapunten. Ingkang pundi sak jatosipun Pak Yai? Ngapunten nggih Pak Kiai ya Allah dan nyong saru nggih Pak. Santri karo Kiai becujeg. Pak Kiai malah pun pucet jadi ora kepenak. Ngapunten nggih Kiai. Kula belani jenengan Pak Kiai Mukhlasin. Sakniki ada ketimpangan sosial di mana ngapunten ingkang kathah wong sugih zaman sakniki ora sadar diri. Padahal ngapunten sugih niku ora kewajiban. Ya sapa wonge ora kepengin sugih. Jangankan panjenengan, jangankan Pak Lurah, jangankan Pak Mukhlasin, jangankan Mumpuni, sing sugih mone sing kepengin sugih, Pak. Tapi wong sugih kan kudu sadar diri. Wong sugih niku kepripun sih? Sugih niku adalah belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sebulan. Kok pendapatan bulanan dibandingkan karo kebutuhan sehari-hari bisa mencukupi, berarti niku diarani wong sugih. Contoh, Bu. Assalamualaikum.
nggo kebutuhan dapur belanja dina-dina Bu, nggo tuku lenga Jawa, gula Jawa, brambah micin uyah nyangoni bocah sekolah, nggo setor listrik, setor arisan, nggo kondangan, nggo setor muslimatan, nggo gawe seragam. Sedina jatah belanja ibu-ibu Ciwuni kuwi 300.000 rupiah. Sepisan malih jatah belanja ibu-ibu Ciwuni satu hari 300.000 cukup. Cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wadon Ciwuni ora kena diajak kompromi. Oke ya, bisa neng nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyong lagi belani sampean, Bu. Ben mangko tekan ngoman jenengan jatah belanjane karo suamine ditambahi kae gue Yusartina. Ben ditambahi jenengan nggone duwe jatah belanja. Apa? Ngaeng. Ngaeng. Lawas banget ora krungu bahasa ngaeng, Pak. Pantura ya, sing akune pada ngapak nangkana ora bahasa ngaeng, Pak. Nggon mertuane nyong kana Temanggung Magelang ora ana bahasa ngaeng. Ketemu maning nang kene ge nang Ciwuni ngaeng. Ngaeng gue artine jane ya boro-boro. Boro-boro mah masih kelas biasa. Ngaeng kono saking orang ngandele. Alah, ngaeng saking orang ngandele gue. Indah banget ya bahasane wong apak ya, Pak ya. Ana bahasaku ngaeng. Ana maning bahasa unik jenenge wegi. Wegi kuwi bocah obah bae, Pak, bokonge lancip. Ih, anak-anak jangan wegik bae. Ana maning bahasa kok kami tenggengen karo kami totolan. Ya Allah, ki kana-kana ora ana bahasa kami totolan. Kami totolan kue bali salat ngisa nang pekarangan weru putih-putih. Muni ngadeg nganti geblet nguyu karo gemeter aku kami totolan gue, Pak ya Allah Gusti. Ketemu maning bahasa ngaeng nang Ciwuni kene. Dadi jatah belanja sedina 300.000 ge ngaeng. Ya wis, jatah belanja sedina 100.000 cukup. Kurang. Jatah belanja sedina 100 kurang. Kayak gila Pak, repote takon karo wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok kiri kayak gue pancen. 300 kaken 100 kurang. Ya wis, jatah belanja sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Betul. Dados nek teng Ciwuni kok jatah pendapatan atau hasil penghasilan 1 bulan 5 juta lebih atau mendekati 6 juta per bulan niku sudah termasuk kategori wong sugih. Bu Lurah ngapunten, kadose Pak Lurah sabek ngerencangi Pak Camat. Mau saleh dereng dahar Pak Camat. Ngapunten ingkang kathah. Bu Lurah walaupun Bapak sing dados kepala desa, tapi kan Bu Lurah sing nyepeng gajine Pak Lurah nggih. Ya, sing ngubeng bareng jenenge wong wadon ya kayak gue. Mohon izin ini agak ranah privasi nggih Bu Lurah. Kalau di Kabupaten Cilacap, kepala desa niku wonten bengkok nggih Bu Lurah. Nyong takon Bu Lurah. Ras melu campur melu bayari ora. Tapi melu urunan. Ya Allah, jenengan pada urunan? Ya Allah. Dadi nyong judulnya Kiai Urunan. Melas relok temen ya. Ya moga-moga sing manfaat barokah Allahumma. Di luar bengkok, Bu Lurah nun sewu, kalau kepala desa di Kabupaten Cilacap 1 bulan gajinya berapa? Bu Lurah jujur banget pancen Pak. Pak Lurah jan ora salah milih tiang estri niki. Bu Lurah jan jujur banget. Ternyata jatah belanja ibu-ibu sedina 200.000 ping 30 dina kuwi 6 juta. Lah kepala desa nang Kabupaten Cilacap jatah di luar bengkok gaji sebulan niku 4 ler tok, guys. 4 ler. Dadi lurah ketone gagah. Tapi kan sumbangan proposal sepirang-pirang, Pak. Sing gawe masjid, bangun TPK, renovasi langgar, urung kondangan sepirang-pirang. Jajal langgar lurah diundang ora kondangan apa seneni karo bitinge pada. Dadi 4 juta, bersih paling namung 2 juta. Nggih Bu Lurah nggih. Ngene manggut mandan banter kowe Bu Lurah.
Berarti kan kudune lurahe sing nampak BLT karo PKH. Tapi si mending kudu disyukuri Bu Lurah. Senajan nggone ngubeng namandan angel, kudu disyukuri. Soale nopo? Guru honorer 1 bulan cuman 400.000 rupiah. Guru TK sebulan mung 200.000 rupiah. Guru TPK ya mung paweh wali santri tok. Gue Bu, nek pakai mukhlasin sarung siji-sijine ben nganti ngepir. Linting mentul-mentul kesok beker motor Pak, mung sepaweh wali santri. Mulai sana diembel-embeli guru ngaji kok ngarep-arep amplop. Esi ditambahi model kayak gue Pak. Lah, guru honorer sebulan 400.000, guru TK mung 200.000. Kula paringi pirsa Pak, ngurus bocah pamaning anake wong, angel ora patut Pak. Kula pernah niki diundang ceramah kok nyramai bocah TK. Nembe salam, ya Allah bocah pating pecicil banget yakin Pak, ya Allah Pak. Nembe salam, ana sing rebutan wadah wedan, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto kok karo kayang jajal Pak. Kula ngucap karo gurune, Bu Guru, kepripun kula arep ceramah? Bocah pating pecicil iki nceramahi. Larene dikondisikaken dhisik nembe nyong ceramah. Gurune langsung maju tang ajenge kula, langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh, Pak. Nyong batik empawange iki. Lah kok gajine mung 200.000? Kenapa kula wantun ngucap seperti itu? Saya kebetulan punya TK Pak. TK-ne kula ngapunten Pak Kiai radi unik. Saya niki gel wong NU, tapi TK-ne kula Aisyah. Gara-gara ngeten. Kula niku kala semanten pas zaman alit diwucali kali guru pokoke kula sing mulat wucal kula ceramah. Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Marzuki. Niku kala semanten titip pesen. Mumpuni nek ngesuk kowe ana rejeki gawe gubugan gotakan nggo bocah-bocah pada ngaji lah. Bocah sing dompleng nang masjid jan nyomelas karo tukang ngepele, dela-dela ngepel. Jenenge bocah kadang ya penjorangan. Nek penjorangan kadang bar pipis ora cewek langsung maring masjid. Rumane sing menyak belek sak piturute. Nyomelas kok karo marbote. Ngesuk gawe gubugan yang mumpuni. Kula nggih, Pak. Barang kula nggih 2014 kula saking Indosiar kula mulai nglumpuk-lumpukaken. Kula tumbas tanah, bareng tumbas tanah kula bangun kiambek. Nah niki satu kesalahan kula Pak Kiai. Ternyata entah niku masjid langgar TPK madrasah nek dibangun secara pribadi biasane anak gurune, anak bangunane tapi ora anak santrine. Niku termasuk kesalahan kula karena memang akhirnya masyarakat merasa tidak memiliki. Akhirnya mesti ngocok-ngocok nih, siapa sing bangun? Yang ngono disi dhewek. Mulane nek jenengan piyayi-piyayi sugih agnia donatur kok badhe kepingin damel madrasah harus diikut sertakan masyarakat supaya napa merasa memiliki. Lah kula ya niate jane apik Pak ben kirane masyarakat boten terlalu keberatan. Kantun nganggoni mawon badhe kula pasrahaken monggo sing penting anak ustate, anak santrine, anak pengurus yayasan. Ngaten niku Pak. Tapi ternyata bareng kula pasrahaken wekdal niku teng ranting NU panci. Mungkin nggih kula husnudone adalah mungkin ranting NU wekdal niku saweg sibuk kata agenda sehingga penyerahane niku radi terbengkelai, tidak direspon. Ya wis lah akhirnya kula joraken mawon. Bareng kula joraken mawon malah saking Muhammadiyah datang. Rawuh tenggen kula malah sing rawuh Aisyah. Mbak mumpuni kula mireng niki gedunge panjenengan dipasrahaken teng masyarakat. Amangka ngapunten ingkang kathah, kula saking Aisyah badhe paring pirsa. Tekane kula Aisyah niki kebanyakan santri, kebanyakan murid tapi kurang gedung. Menawi gedunge panjenengan kula sambut, kula pinjam. Tak ampil nyotek bayar listrik ora apa-apa Mbak mumpuni. Saking indahe bahasane Aisyah niku. Nyontek bayar listrike ya ora apa-apa. Nggih mangke nggih Bu Aisyah kula tek rembugan kali keluargi. Bareng kula musyawarah kali keluargi, hasilnya saya sampaikan. Ngapunten Ibu-ibu Aisyah, kula sak keluargi niki gel wong NU.
Kampunge kula niki 99,9% NU kabeh. Sing LDII cuma satu keluarga. Terus niki 99,9% yang NU. Ngapunten menawi TK Aisyah kok manggon tenggen kula, kok kayane mandan berat. Mula kula punya syarat, TK Aisyah bisa pinjam gedung kula, tapi syaratnya walaupun gedungnya TK Aisyah, tapi kula suwun gurunya tetap dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Kula matur ngaten. Berat niku syarat saking kula pikir ben Aisyah mundur kados niku Pak ben ora dadi perkara. Ternyata malah Aisyah maju. Mboten napa-napa Mbak Mumpuni. Niku malah sae banget. Tak wae syarat berat kok malah sae banget. Kula malah sampai bingung lah. Saene justru Mbak Mumpuni niki adalah kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah. Ting pundi-pundi NU Muhammadiyah niku dikabaraken ra pernah akur Mbak Mumpuni. Termasuk teng desane kula. Maka dengan adanya seperti ini malah kula seneng. Tekane Aisyah, gurune muslimat dan yang diajarkan tetap amaliyah NU. Sehingga ngapunten Yai, kula nyuwun dipun berkahi mugi-mugi kula sing kuat supados alhamdulillah sudah 6 tahun niki kula meluluskan TK Aisyah tapi gurune muslimat dan amaliyah tetap NU. Nyuwun dongane muga-muga istiqomah. Matur nuwun sehingga kula ngertos Bu, Pak, ternyata gaji guru TK sebulan cuman 200.000 guys. Tukang ngasai gerabah MBG 3 juta guys. Kami nggak iri jadi guru TPK guru Madin, saya itu mboten iri Pak, wong rezeki ke dewek-dewek. Cuma jatah MBG niku dipundhut dari dana pendidikan yang harusnya untuk mensejahterakan guru honorer niku bisa Pak, umpamane niki 12 bulan niku pirang ratus triliun untuk memberikan gaji yang layak kepada guru honorer sekitar 1,7 juta per bulan niku bisa dari dana MBG setengah tahun Pak niku iso nutup. Lah DPR RI sebulan gajine 110 juta arep nggo ngapa? Bareng-bareng ki bareng-bareng. Ini lagi serius banget ki nyone ceramah ki. Tak ulang. Guru TK sebulan 200.000, guru TPK sepaweh masyarakat, guru honorer sebulan 400.000. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Guru TPK sarung bengating linting mentul-mentul kesok beker motor. Lah DPR RI tunjangan kos-kosane tok 50 juta. Kuwi kos-kosan kaya ngap. Ora iri ora. Saestu mboten iri. Mung kudune wong sing pada sugih niku ya mikir. Lah sing nang desa-desa mriki nggih ngapunten ingkang kathah, wonge nglesah-nglesah. Tak delene iki bapake ya klewus-klewus kabeh. Tukang daud, tukang deres. Leres niku. Tukang bawon, tukang nyonggah. Ala kowe sedulure bapake nyong kowe. Kami niki ndak iri. Lo namung maringi semangat niki khususnya kanggo ibu-ibu nun sewu. Suamine jenengan yang hari ini ngapunten urung pati sugih, kula suwun kanthi sangat wong wadon sing sabar dhisit Bu. Saking sabare ke ditambahi ke ya. Mumpuni marai ngajari sabar kok karo wong melarat. Sabare ngungkuli sabar mumpuni dadakan diwarai. Lho kula niki yo alumni wong melarat, Pak. Yamin alhamdulillah pangestune. Ning untuk bisa nyekel mik kula nggih pun pernah ngalami melarat, mulane bisa belani wong melarat. Pirang boro kula niki tahun 2000 umur 5 tahun nyicipi daging ayam setahun sepisan. Nyicipi daging ayam yang ngenteni bapake bali kenduren, bali kepungan. Kan ayam segluntung dibagi wong sedesa. Akhirnya setiap sebandulane berkat yang mung iwak sesuwir. Magane anake 5 dibagi bocah 5 ya. Setiap bocah yang mung secuil-cuil, Pak.
Ning ora masalah kepengin ngicipi daging ayam. Tekan teni bapake dene ora bali-bali jebule sing diwaca Yasin Fadilah ora rampung-rampung nyembatin. Urung tahlil dawa banget urung sambutan iki mukhlasin ya dawune ora patut. Lah luwi-luwi kene wis kepengin banget mangan daging ayam. Nyonggone ngenteni karo nyekel piring seng. Jenengan pirsa ngertos piring seng, Pak? Piring seng sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Kepremaning anan-anane. Bareng bapake bali ayam ingkung sesewir dibagi bocah 5 secewil-cuwil nyomangan daging ayam karo nelangsa jebule enak banget ya daging ayam segane mlebaring cangkem ayame tulan lambe tul segane maning dikunyah ayame ditulatul taltul segane entek ayame si wutu kan gonge gue bareng tek pangan lawaran kanyal kanyul dene ora entek-entek jebule bakaran plastike. Bisa cerita merga kula niki ngalami untuk nyekel mik niki Pak harus dadi pangon wedhus dhisit. Bali sekolah kula umur gangsal tahun kelas setunggal SD niku merga men bawang kotrong nyong urung wayahe. Sekolah kepengin mangkat bae karo nyangking tas. Akhirnya umur 5 tahun wasul sekolah mesti angon wedhus-wedhus kula 43 lanang kabeh sing wadon mung nyongkrok. Tapi kan nyong wedhuse nyong sing angon. Karo ketentotan gawe tremos es, Pak. Karo bakul es barang kula niki, bakul es lilin-keliling mulane kula bisa cerita karo jenengan. Hari ini zaman wis 2026. Jenengan duwe suami ora usah dituntut macem-macem ngendikane Mbah Khudori Tegalrejo Magelang. Zaman sakniki cukup dadi wong slamet kowe bejak. Anak ora kudu ranking 1, gelem ngaji tok kowe bejak. Ketimbang isine pada HP-an bae, motoran bae, pacaran bae. Ya ora apa-apa men. Jenenge sing rawuh sepirang-pirang wong umum bisa rawuh. Aman Bu, aman Bu. Nggih. Mboten pareng nyepelekke siji-sijine wong. Karena kabeh makhluke Gusti Allah mulane jare kitab jenenge Nasroihul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku ngendikaaken bahwa innallaha ta'ala katama sitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya adalah aja nyepelekna siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong sing disepelekna kuwi adalah waline Gusti Allah. Soalnya ngapunten Pak, hari ini ora usah mawi dadak macak dandan sing bagus. Nun sewu sing macak bagus be kadang disepelekna, apa maning wong sing nun sewu paru praupane angel temen kowe. Praupane kok ina. Lah kowe isine gonyek-nyekan nang masyarakat. Lah ning mboten pareng nyepelekna siji-sijine wong, mbok jere sapa wong sing disepelekna jebule waline Gusti. Soalnya ngeten Pak, jare kitab dijelasaken kali Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Kanjeng Nabi niku pernah badhe nyolati jenazah, antuke nyolati niku mandan ditunda, di pending rumiyin. Jur ditanglet kali sahabat, Kanjeng Nabi, kantu nyolati kok mawi dadak ditunda panjenengan nunggu napa? Kula nunggu niki sing nyolati jenazah ben jangkep 40 wong. Ning ora saben Kanjeng Nabi nyolati jenazah njur ngenteni 40 wong jangkep. Niku wonten salah satu kejadian dimanapun kantu nyolati Kanjeng Nabi nunggu 40 wong niku jangkep. Njur akhirnya keterangan jare Imam Ibnu Abbas, Kanjeng Nabi nunda waktu antuke nyolati jenazah nunggu 40 wong karena mbok jere sapa saking 40 wong sing nyolati niku jenazah salah sijine ana waline Gusti Allah. Bayangaken Pak, Kanjeng Nabi kurang nabi nopo? Kanjeng Nabi kirang mulya nopo? Kanjeng Nabi niku kagungan titel maksum, bersih dari dosa. Kanjeng Nabi punya titel mahfud, orang mungkin gawe dosa. Seketika kalau Kanjeng Nabi ndonga mesti ya langsung diijabah. Kok mawi dadak ngenteni wong, kon melu nyolati niku jenazah. Berarti Kanjeng Nabi pun sekelasnya beliau kekasih Gusti Allah ora pernah nyepelekna siji-sijine wong. Nani mboten pareng nyepelekaken tiyang sanes, mbok jere sapa kuwi waline Gusti Allah. Kanjeng Nabi pernah dawuh
ketika ditangleti kali para sahabat. Lah ciri-cirine wali niku dos pundi ya Rasulullah? Salah satu ciri-ciri wali, waline Gusti Allah ya kuwi wong sing dimulyakna nang Gusti Allah. Ketika dipun pirsani praupane niku ngelingna Gusti Allah. Kula ulang. Salah satu ciri-cirine wali nek ketika dipirsani seluruh praupane niku ngelingaken karo Gusti Allah. Dadi nek panjenengan kepapasan karo tiyang bareng mriksani wajah kok tek langsung inget karo Gusti Allah. Nah, kuwi wali kuwi, Pak. Waline Gusti Allah. Tapi nek jenengan mriksani pasuryane wong kok tek terus kemutan duit. Kuwi blantik kuwi, Pak. Niki kan pancen ciri-ciri wali wong niku ngendikane Kanjeng Nabi ning ora pareng nyepelek nasi siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti. Sinten kemawon yang hadir wonten pengawasan dinten menika, mudah-mudahan kita semua dados orang-orang sing padha kumpul sesarengan karo Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sederenge lanjut nang ngapunten ingkang kathah niki nembe pemanasan kok, Pak. Senajan mandan semromong ya wis panas jane. Niki pemanasan. Karena niki kan insyaallah mangke ngaji sampai jam pinten niki? Lah minggat 9:30 persis wau kula salam 9:30. Berarti mandape jam 11. Masya Allah. Berarti ngajine 2 jam setengah. Kuwi jenenge geragas, Pak. Ya Allah. Nggih ngaji 2 jam setengah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Kula nampi titipan amanah, bila ternyata panitia sak mangke badhe ngideraken kotak infak, Pak. Kotak infake mboten badhe ganti dana pengajian. Kotak infake nggih mboten badhe nggo nambahi amplope mumpuni ya ora, Pak. Tapi niki kotak infake badhe kagem renovasi TPQ Madin Al Istiqomah. Lah niki TPQ ini sebelah pundi? Lah wis apik banget iki kok. Oh tes Kirang Inggil badhe direnovasi Bu Ustazah. Oh siap. Ternyata niki santrine kathah, Pak. Majuning jaman Masya Allah. Tenggene masyarakat niku kathah tiang nembe nikah niku langsung dipun pari rezeki putra kathah. Malah ya nun sewunan sing dibalangi sempak tok be langsung meteng. Niku anake kathah dados ditititaken teng TPQ perlu ruang ingkang kathah. Mula niki pun lantai 2 nggih TPQ-ne. Madinnya sudah lantai 2 ning ternyata badhe perlu renovasi malih. Umpami Bapak Ibu sesarengan kula diajak sedekah sareng-sareng kinten-kinten ikhlas boten, Pak? Ikhlas. Ibu-ibu nggih ikhlas? Masya Allah. Nek ikhlas berarti ibu-ibu saking dalem nggih sangu arto. Masya Allah. Disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek. Ora sangu dewek kepriye jenengan sing nyekel duite kon ora sangu dewek. Lah mangke diajak sedekah sareng-sareng nggih Bu nggih. Monggo kotak infaknya naik dulu teng panggung, yang lain jangan muter kotak infaknya. Yang lain jangan muter dulu. Satu kotak infak Mas GP Ansor, monggo naik teng mriki. Satu kotak infak naik dulu teng panggung, yang lain jangan muter dulu, akan saya arahkan. Niki sebelah Ibu Lurah sing klambine abang-abang kaya tengu. Asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyempluna duit, tapi kan duite nyong. Ya tak ngerti dhisik biar pada salah paham. Ah niki pun nonton kotak infakin. Lah niki asistene kula nyemplungaken artone. Jenengan melu ngerogo dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Esuk ketemu sarutangi monggo dirogoh Pak. Sing sarungan barang rogoh niku sak rogoh-rogohe. Monggo persiapan. Monggo artone saya arahkan, pilihlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik niku mas tato tum sesuai kemampuan. Kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane BPCI. Gelange selengan nganti tekan kelek. Ali-aline be sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Kok sedekah kok 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Mas tatok sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng, Bu. Bapak-bapak nggih pun dicepeng artone, Pak. Kalau sudah dipegang, duitnya diangkat ke atas.
Tekapsen 5.000 lumayan. 5.000 alhamdulillah 10 alhamdulillah sing digegem 2.000. Ora apa-apa. Mas tatoktum sesuai kemampuan. Duitnya pun diangkat, Bu. Tempelaken teng bibir duitnya. Orang go dikunyah dilantari donga ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula saleh-salehah, ngilmune sing manfaat barokah, kabeh cita-citane diijabah, largine kula pada enteng ibadah, adem ayem tentrem, usahane lancar, cemplungaken teng kotak infak. Ngaten nggih. Sing duwe penyakit yang donga ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga penyakite kula diangkat, diparingi sehat walafiat, nggo sanggung ibadah, cemplungaken artone. Ngaten nggih. Monggo kotak infake persiapan sampun saged kali muter, Bu Lurah melu sedekah Bu Lurah. Sampun kasih wau sareng kali kula. Kotak infake muter sinambi diiringi kali sholawat terbana dongane bulan Rajab. Ngaten nggih, Bu? Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sya'bana wa ballighna Ramadana. Wa sya'bana wa ballighna Ramadana. Sareng-sareng kotak infaknya estafet mawon Pak. Dicul kotak infaknya dicul. Dilepas mawon deh. Dilepas. Wa sya'bana wa ballighna Isra sebab ana pasulayan, langit karo bumi adu kamenangan, nanging langit ora wani karo bumi, merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Irfa Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sya'bana wa ballighna Ramadana. Wa sya'bana siji wengi jeneng Nabi sawet sarean, mara katekanan para utusan, rupane Jibril Mikail lan liyane gawa burak putih kang bagus rupane. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sya'bana wa ballighna Ramadana. Wa sya'bana linjangan Nabi niti marang puroke, Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene, nulinjangan Nabi minggah langit sof pitu, Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu.
بلغنا في رجب وشعبنا وبلغنا Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sodakonya tetap keliling, ngawase dipun lanjut kagem efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sodako panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan tidak berbentuk arta malih, tapi digantos bentuke badane sehat, sehate wal afiyah, putra-putri soleh solihah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga tepalih. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki, rezeki nggambata manfaat maslahat. Amin Allahumma. Grup rebana yang ungu-ungu dari mana nih? Dari mriki mawon. Grup rebana dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Bahasa asli Ciwuni disawer teh, disawer paringaken. Kula sawer rumiyin sekedhik niku nggo tuku jajan. Nggih sami-sami, ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih, Pak. Lah nggih niki santri ketimbang pada isine tongkrongan wis dadi alumni bingung nabi rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Insyaallah sak mangke ngaos sampai jam pinten nggih Pak? Jam 12. Masya Allah. Berarti ngajine 2 jam setengah. Oh iya, oke Jan. Kang Sarmin nggih nantang. Iya. Mulai jan nyong untung wong ora tersinggungan, Pak. Nyong padahal wong wadon nggih. Angger wong wadon kuwi gampang tersinggungan. Untung wis dina-dina ceramah dadi ya paham karo rika-rika pada. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Niki pengawasan meriah begini 3 tahun anggen nunggu adalah dari swadaya masyarakat khususnya wali santri wonten TPQ Madin Darul Istiqomah As Sulaimaniyah Ciwuni. Alhamdulillah santri-santri dados semangat ngaos wong disengkuyung karo masyarakate. Mula Kanjeng Nabi ndawuhaken arbaatun mingkang zil jannah. Ternyata swarga niku punya 4 perbendaharaan. Bahasa simple perbendaharaan niku tabungan. Cara bahasa Cinane tabungan niku celengan. Celengan. Ternyata swarga niku punya sekawan celengan, Pak. Napa celengane swarga? Yang pertama, ikhfaus shadaqah. Kula ulang. Celengane swarga ingkang kaping sepisan ikhfaus shadaqah, menyembunyikan sedekah utawi sedekah diam-diam. Memang leres saking salah satunggal sifate Gusti Allah nggih pun menika Al-Ghani, yang artinya Gusti Allah niku maha kaya raya. Di antara kita memang ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi piyayi-piyayi ingkang diparingi nasib dilebihkan hartanya, ya ora usah mawi dadi tinggi hati. Sebab buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali nggak usah sombong dong. Sing tumpakane enmek gelange selengen nganti tekan kelek nggak usah sombong dong. Ya dilebihkan hartanya lewat jabatan sing dadi gubernur ora usah sombong nur. Sing dadi bupati ora usah sombong ti. Sing dadi camat ora usah sombong mat. Sing dadi kapolsek ora usah sombong sek. Giliran polisi ora enak banget ya Pak ya, melas jane ya. Sing dadi lurah ya ora usah sombong lur. Soale napa? Semakin kita sugih kita semakin paham jebule wong sugih niku tanggung jawabe gedhe. Mulane wong sugih niku kudu ngertos zakat
niku terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan, tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, ayo sing seneng sedekah. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing mandan sugih, sing rada sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Hayo sing seneng sedekah, sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayyah. Sa apik-apike sedekah linafdil hayyah, sing bisa nggo nyambung nyawa. Mulane kita wong NU Pak terkenal dengan dela-dela selamatan, dela-dela selamatan. Tuku motor anyar selamatan, bayari tanah, bangun omah, anake rabi, mantune meteng, meteng maning, selamatan maning, edik-edik selamatan, edik-edik selamatan. Selamatan cara mriki diarani napa Pak? Selamatan cara nggen kula kroyak kepungan. Sami niki ora dijauke gue, ora kreatif banget wong kene. Kepungan kendurenan bareng kula setahun 8 wulan nembe nang Temanggung, saya mengalami kultur shock. Napa niku kultur shock? Perbedaan budaya, Pak. Kula bareng nang Temanggung kaget, among-among ing kana niku disebut bancakan. Bancakan kuwi gawe sega megono. Ning sega megonone Temanggung karo nasi megonone Wonosobo karo Pekalongan benten Pak. Teng Pekalongan wonten nasi megono ngamong-ngamong. Tapi nek nang Pekalongan nasi megono niku adalah gori. Pirsa gori jenengan Bu? Gori kon ketewel. Beda-beda. Niki sing sing tesi pentil jenenge babal. Iya kan? Sekakange babal kue gori, kue enak lagi enak-enake dimasak kue. Mung dirawis tok campuri godhong so dioseng. Enake pol. Apa maning kue anu gori parutna kelapa, goreng goreng gesek, ngapurane wis kecampur Temanggung soale. Goreng gesek ngambel terasi ala bisa tanduk ping 3,5 kue Pak. Apa maning tambah krewedan. Sekakange gori jenenge ketewel, ketewele mateng jenenge nangka. Anak kelasnya dewek-dewek. Lah nasi megono nang Pekalongan gue adalah gori sing dicacak lembut, campuri bumbu kelapa tapi dicampuri kencur. Niku jenenge nasi megono nang Pekalongan. Lah among-amonge nang gone mertuane nyong nasi megono niku adalah sega dikuletna karo urap alias keruban lembayung karo kacang panjang. Nyong buatin warang gurung kayak gitu. Ki dipangan bocah siki ya ilate ora nyambung. Bocah zaman seniki ilate nek ora seblak ora enak. Nggih mboten? Nyong tak pikir-pikir ya, warang burung ya pangan kayak ge malah biasane basi mambu, malah nggo pakan pitik. Tapi kan pitiknya dadi urip. Tetep Pak ngangge konsep wa khairu sedekah linafdil hayyah, saapik-apike sedekah sing kanggo nyambung nyawa. Nek nanggone dewek niki Cilacap sing kendurenan mandan bergengsi niku biasane selamatan mitung dina sing nganggo ayam mingkung nggih Pak nggih. Mriki teh wonten ayam mingkung. Nasi tumpeng ayam ingkung sing ora duwe banda ya ora usah mawi gawe ora apa-apa. Cuma nek orang gawe nasi tumpeng, orang gawe ayam mingkung berarti tidak dapat makna filosofi. Filosofi ini nasi tumpeng kuwi bunder ngisore lanci pucuke. Bunder ngisor kuwi minangkani wong urip dina-dina muter kaya ngisore tumpeng. Ngibadah, golek ilmu, golek rezeki, golek jodoh, serawung karo tanggane, serawung karo keluarga, dina-dina ketemu kaya tok muter. Ning senajan dina-dina muter, si tumpeng pucuke lancip madhep maring dhuwur, artine nggone dina-dina muter nang alam dunya kabeh kowe lagi golek ridhone Gusti Allah Kang Maha Siji. Mulane jodhone nasi tumpeng kowe ayam ingkung. Ayam ingkung kowe ayam sing sikile ditekuk. Lah ta mriki tanggone Cibuni kira-kira sikile ayame ditekuk napa selonjor?
ditekuk. Sing slonjor berarti anu semuten. Ora apa-apa rasa ditekuk slonjor napa ora apa-apa. Nini Sartina gugupen. Langsung tekuk ora ora ditekuk ora apa-apa. Wong ayam mingkung ya ora ditekuk ora apa-apa. Slonjor maning. Kaget banget langsung ditarik bae. Nek ayam mingkung mesti sikile ditekuk. Kuwi gambarna wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nasi tumpeng ayam ingkung nggone dina-dina muter urip nang alam dunya, golek ridone Gusti Allah ya sujud alias nglakoni salat. Niku maknane filosofi saking nasi tumpeng ayam ingkung. Yang hari ini lah rebek siki mumpuni angger gawene kayak gue sepirang-pirang. Apa maning wong-wong zaman biyen sing bisa masak kayak wis pada kapundhut. Mulane siki ngarah gampang bae lah diganti slametan mentan. Sami kali mriki, Pak. Nasi tumpenge dadi beras mentah. Sami. Anandoge, minyak goreng, gula kopi teh, ana kecap barang. Betul. Ayam mingkung diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate wa khairus shadaqah linafdil khayyah. Saapik-apike sedekah nah bisa nggo nyambung nyawa. Walaupun memang ngapunten ingkang kathah enggak dapat mana filosofi. Sampai yang enggak punya nasi tumpeng, yang enggak punya ayam ingkung, enggak punya harta, enggak punya ilmu, enggak punya jabatan untuk bersedekah, ora sacilik ngati. Hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Saking murah Nabi dawuh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Sing ora ndek bandar, ora ndek duit, ora ndek ilmu, silakan nyengir. Niku langsung praktek jenengan karo nyong. Matur nuwun ya Kang Sarmin, Kang Birin bareng matur nuwun. Langsung praktek sedekah teng kula. Sing ora ndek bandar seneng nyengir. Nyengir niku maksudnya ora nyengir dewek, Pak. Nyengire niku seneng takon alias cara nggen kula grapyak. Cara mriki? Cara mriki napa? Bakyak. Oh, gyak. Gemrapyak. Oke. Seneng sedekah nyengir niku ketemu wong gemrapyak, seneng takon. Mumpuni nggih. Nyong ki pancen dasare asline wajah jare judes pancen. Meneng tok bejarene medeni. Jare bapake nyong men pancen kawit lahir kowe pancen wajahnya wis angker kayak kuburan. Ya ora apa-apa. Ya pasuryane orang niku memang dewek-dewek, Pak. Ana pancen tiang kagungan pasuryan niku memang dasare judes. Mboten masalah. Tapi ketemu wong takon. Ketemu tanggane minimal manggut lah karo mesem. Kirane umpamane pancen wajah judes niku jenenge sedekah. Sampai-sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang senang sedekah dengan ungkapan langsung tenggene ayat Al-Qur'an ing tubtus shadaqati fa ni'ma hiya. Sedekah yang diumumkan niku baik. Hari ini akeh, Pak, sedekah niku diumumkan. Kenapa? Harus transparan, Pak. Harus diaudit dan transparan ke masyarakat. Mulane panitia pengajian, panitia pembalan TPQ, masjid, langgar, biasanya bendahara kan laporan. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian TPQ Madin Darul Istiqomah untuk agenda nanggap mumpuni selama 3 tahun kita sudah narik jimpitan kepada wali santri dan alhamdulillah terkumpul dana semuanya swadaya dari masyarakat Cihuni sebesar 45 juta rupiah. Umpama cakukupan 45 juta rupiah niki akan dialokasikan untuk seluruh kegiatan agenda pengajian mumpuni. Tratage, tarupe, lampu soklene, layar tancepe, kembang tukul dalam waktu semalam, nggo rebanane, nggo rak-rakane, terus nggo seneke, terus nggo sound systeme. Sound system jaluk pira sound system? Oh, malah ludik-ludikan. Menawi sound system, Pak, niki malah duwe celengan ikhfaul sedekah. Menawi sound system disewa karo nang acara hajatan niku mesti bayarannya 100% karo saibul hajat. Tapi menawi teng pengajian kadang sing duwe sound system ngucap ora usah bayar kabeh, bayar separo tok bae.
biasane kula niki njaluk berkah dongane tiyang kathah. Umpamane sekang 100% ya 80% nggone bayar kayak kowe iki. Kowe tuku petukon rokok nggih. Anu Kang Tugino monggo. Namung nggih petukon rokok tok niki nun sewu nggih, sami-sami alhamdulillah sing liyane ora iri. Angger kabeh-kabeh disawer nang kene ya amplope nyontek. Mungungan. Soale sound system duwe prinsip mandan gede Pak nang pengajian. Kalau saya diiringi rebana atau tidak diiringi rebana, saya punya prinsip maca solawat ora diiringi alat rebana pun tidak mengurangi esensine wong maca solawat. Kok kadang-kadang nek pengajian ora diiringi rebana malah seneng ora mau dadak nyawer barang rantai kakek. Ora apa-apa, ora usah dibalik aja dibalik. Sing mburi langsung pating kerembut. Ora usah dibalik nang guyonan tok. Tapi nek sound system Pak, nang pengajian kok nganti ora nana, alah, gone ceramah dadi bakul duren montong Pak. Gone ceramah dadi montong-montong nyong. Harus ada sound system. Maka matur nuwun sanget malah wis duwe langsung contoh pengajian hari ini materinya adalah ikhfaus shadaqah, sedekah diam-diam. Walaupun sedekah diumumkan itu baik. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara 45 juta rupiah ini memang dari masyarakat. Tapi yang 40 juta rupiah mutlak dari wali santri dan swadaya masyarakat Ciuni. Lah yang 5 jutanya niku adalah sumbangan pribadi dari Lurah Ngadiman. Umpama jagukupan keprok ya. Melas bulura langsung pucet. Angger sumbangane 5 juta, gaji seulan kan mung 4 juta Pak. Berarti seulan setengah kuwi lurah gajian melas. Umpama niki jenengan mireng kabeh. Oh, dadi lurah iki pribadi awe 5 juta. Heeh. Kan masyarakat mireng kabeh kowe. Apa hukumnya? Boleh. Sedekah itu diumumkan. Untuk apa? Untuk syiar. Untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, bedidil, bakhil, kikir, kucerin, jelantir, sing kaya upil kudanil. Nah gue soalnya terkadang Bu, zaman seniki Pak, ana wong sedekah bukannya si pelit hatinya tergerak, malah ngelek-elek karo sing sedekah. Takulang nggih. Nek ana wong sedekah bukannya si pelit hatinya tergerak untuk ikut nyumbang, malah ngelek-elek karo sing sedekah. Jare lurah rong periode sedekah mung 5. Nyonek dadi lurahe ben ngesuk dadi maning nggone sedekah minimal ya 2 kali lipate kuwe. Malah separo nek di dukung karo lurahe kabeh kuwi dana pengajian anggap mumpuni. Kuwi kadang-kadang wong pelit munine kaya kowe Pak. Wis melu nyumbang ora, melu sedekah ora, reang. Ngomongnya ala, ana wong kene kaya kowe Pak. Ana Bu. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Warna coklat. Sepisan maning kerudunge warna apa? Sorry ya. Kerudung coklat ora mumpuni tok. Pirang-pirang kowe Mbak Ira, Mbak Kayu Siti barang akeh sing kerudunge coklat ngarang maning. Dadi angger ana wong seneng rasan-rasan, melu nyumbang ora, melu sedekah ora, tapi ngomongnya ala, kerudunge warnane coklat. Wonge jagung apa ngadeg? Perasaanku mulai enggak enak. Nganggo kerudung coklat ngadeg. Wonge nyekel mik. Oh, baru kali ini. Anak pengajian jan bunyai ini nggo tumbal. Untungnya wong ora tersinggungan. Jajal nek yang tersinggungan mikir tak letang tak tinggal balik. Ngamplop wis tak tetampani. Jadi sedekah diumumkan itu boleh Pak. Jare Quran malah niku. Tapi niatnya untuk syiar, nggo sugesti, nggo rangsangan. Tapi lanjutannya ayat, sedekah diam-diam jauh lebih baik. Soalnya pancen anggere sedekah diumumna mah mandan samar karo pamer. Tapi nek pamer kan urusannya dheweke karo Gusti Allah, Pak nyumbang ya tetep nyumbang ngono.
Masalah pamer ya urusannya dheweke karo Gusti Allah. Cuma kita yang nggak punya banda untuk sodako diumumkan, ya kita sodako sing cilik-cilikan baik Pak. Maring masjid nyangki 5.000 cemplungaken teng kotak amal. Buana sing weruh, buana sing weruh weh. Ya Allah, lantaran sodako niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula saleh-salehah, usahane kula lancar barokah cemplungaken hartane. Maring nggone bocah yatim, Bu. 2 minggu sepisan aja mau Muharram tok. Nyangking 20.000 ki ngana nggo jajan. Aja ngomong lilike nyong awe. Kok biasane malah nggo judi slot karo lilikmu. Aja ngomong ya. Jenengan monggo bapak-bapak, Pak Lurah, Bu Lurah. Mari nggone randane. Loh, nun sewu ben boten dados fitnah ya Bu Lurah sing mewakili Pak Lurah. Mari ngene randane. Soale ngeten Bapak Ibu. Sakniki bansos, Pak, dana sosial kados BLT, PKH niku sistemnya dari pusat, saking sistem langsung. Terkadang 2-4 tahun sebelumnya niku pancen miskin. Tapi ternyata usahane lancar njur dadi sugih, umahe tembokan, gedongan lan sapi turute. Tapi tes wonten daftar nampa BLT karo PKH. Kelurahe langsung nyoret ora bisa ngono saking sistem. Tapi anak randa umahe gubuk reot, anake si cilik-cilik kudune nampa BLT tapi ora nampa. Kelurahe ora bisa langsung nulis ngono saking sistem. Mulane supaya panjenengan nanggone masyarakat tidak ada ketimpangan sosial, mulane Pak Lurah mari nggone randane. Ya nyangking nek ora Pak Lurah ya Bu Lurah. Ke Bu, gawa beras sekintal. Ngomong ngaing. Rasa tambah-tambahi ngaing. Mari nggone nini randa, Bu Lurah kok kententotan kuwi gawa beras sekintal. Nini randa ki tolong aja ngomong sapa-sapa ya. Bojone kula maringi sodakoan, soalnya jenengan ora kedaftar nang BLT. Diki ditampa ning aja ngomong adine Rika. Nek ngomong karo adine Rika malah didol kilonan. Aja ngomong karo sapa-sapa. Alan ini randa seneng banget kowe. Ya Allah. Orang nyangka, orang nyana ya Allah yang delurah kayak ngadiman kayak. Ujarku sing nampa berasa kintal sedulure lurah itu. Jebule randa kayak nyong kayak gaya Allah. Sing adek sadela bedang kule kenceng, kempole manteng. Nyong ya dijatah nampa beras ben ora nempur ya Allah. Bu Lurah tulung sampekna kalih garwane jenengan. Matur nuwun ingkang kathah ya. Oh, ya ora mawi dadak nempur karo ngangsak maning nyong ya. Kedaya wong angger istana kaya kiye. Ngomong orang genah kaya ya. Duwe anak bubar kabeh, bupadanangan di ora gelem ngurmati wong tua kaya kiye. Lontang klantung nang omah dhewekan kaya ya. Kena kepremaning dhewekan ora dhewekan kepi wong bojone nyang wis telanjur nang Sukabumi kala. Seneng banget iku. Lah tanpa krungu sapa-sapa wis suli celengan swarga. Kan mau teng awal kula ngucap ngendikane Kanjeng Nabi bahwa celengane swarga ikhfaus shadaqah, sedekah diam-diam niku celengane swarga. Yang pertama, yang kedua, ngajene nganti jam 12 kan, Pak? Ya mung takon tok nyong. Yang kedua, celengane swarga adalah wakit manul musibah. Saya ulang. Celengane swarga yang kedua wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Hari ini akeh wong nek duwe aib, duwe masalah, malah seneng. Soale napa bisa kena nggo konten. Hari ini banyak konten-konten tidak edukatif yang akhirnya menurut BPS, Badan Penghitungan Sipil, ternyata status anak-anak yang menikah niku ternyata tahun 2026 mengalami penurunan paling drastis sepanjang abad nanggone Indonesia. Dadi sing umur 30 tahun nganti 40 tahun seniki akeh sing wegah nikah.
Kenapa? Bukan karena orang seneng karo lawan jenis, karena banyaknya konten-konten sing gawe gegirisi hati, Pak. Contohnya lagi rame, isinya selingkuh tok, Pak, jenenge HP. Ini malah kenal banget karo Inaroh. Lah kayak apal banget kayak ya Allah. Lah niki aib-aib keluarga malah didamel film. Ana film kok jenenge Ipar Adalah. Lah kowe apal kabeh ke, Pak? Ya wis nonton, jenengan wis nonton? Bebek nyong bebek. Ora bakal tek tonton ana film kowe isine selingkuh bae malah karo sedulure dhewek barang. Dan niku yang akhirnya walaupun keluarganya tadinya biasa-biasa saja, adem-adem mawon, tapi karena nonton barang-barang sing seperti itu ngapunten ingkang kathah, akhirnya ada kewaspadaan dan kekhawatiran tang ati. Akhirnya malah mboten percaya karo sedulure dhewek sak piturute. Niki jaman seniki, Pak. Maka kalau menerima musibah, mari kita bersabar, tidak untuk diumbar tapi dicari solusi. Jenenge wong rumah tangganan mesti wonten masalah. Ning suami istri ayu sing pada andap asor rendah hati. Mulane istri ngerteni wong lanang kudu ngerteni istri. Nabi dawuh nang kitab Jam'us Shahih hadis sahih niki, Nabi dawuh ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben cepet sugih ghuslul ina, asah-asah gerabah. Bu sing burikan assalamualaikum. Iya masya Allah. Yang di petengan halo, masih sadar? Ngapunten nggih Bu nggih, niki jarake mandan tebih. Kita dipisah di tengah benua niki Bu, ngapunten ingkang kathah. Muni ngaji can ado banget. Sing penting swantene kula jelas nggih Bu nggih. Walaupun jangan tidak bisa melihat asli merongose mumpuni. Nah keprimaning jamaah niki sing rawuh mandan kathah wau pakai mukhlasin ngendikaaken sing rawuh niku sekitar 3.250 Terus ya memper mawon. Sing penting suarane kula jelas nggih Bu nggih. Bu, cepet sugih resepe pertama asah-asah gerabah. Asah-asah cara mriki napa? Ngasahi, ngumbahi, asah-asah. Cepet sugih resepe pertama ghuslul ina, asah-asah gerabah. Wa taharul fana, nyapu serambi rumah. Yurisani ghina, niku menyebabkan cepat sugih. Saking hadis niki wong wadon langsung pada pucet kabeh. Priwe kek ngene ceramah dening kaya temen. Tenang Bu, ini justru hadis untuk menjunjung marwah wong wadon. Maaf Pak, dengan kalimat hadis wau kula malah mikir ndek pikiran liar begini. Jajal nek Kanjeng Nabi kok jaman seniki tesih sugeng esih jumeneng. Kayak ngapa nggone dikritik nang ibu-ibu TikTok? Kayak ngapa Kanjeng Nabi nggone dikritik karo ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro? Soalnya nopo? Zaman seniki Pak, akeh wong wadon punya prinsip, saya tidak mau suami patriarki. Nopo niku patriarki? Suami yang merasa bahwa karena wis golet nafakoh dadi dheweke kaya raja, anggere mas senenge diladeni, anggere dilayani ngamuk jengkel, megat sing wadon. Karena kepingine dilayani diladeni ora gelem ngemek pegaweane ngomah. Ana mau lanang kene kaya Bu. Emosi ngucap kata aku saking sabare mumpuni sing mau ngucap kaya iki mau Pak. Ya maaf dari hadis niki cepet sugih kue resepe adalah asah-asah gerabah karo nyapu serambi rumah. Orang masuk akal memang, tapi ternyata konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan orang mung istri dok. Mestinya nek kepingin sugih, suamine kepingin sugih, istrine kepingin sugih, anak kepingin sugih, seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Berarti nek kepingin cepet sugih, resepe asa-asa karo nyapu serambi rumah, ya sing asa-asa aja wong wadon tok. Nah, kita tepuk tangan ra apa-apa ngono. Lah, wong wadon dina-dina isine pegawean tok. Nggih mboten, Bu? Mapan turu nganti turu maning dina-dina pegawean. Aja gugupen takane sarung tak tok.
Kawit isuk nganti isuk maning Pak dina-dina pegawean tok kawit dapur sumur nganti tekan kasur isine wong wadon ayo ngitung bareng-bareng nggih. Sing masak wong wadon, ngumbahi gerabah, ngurusi omah, sing meteng, sing babaran, sing nyusoni anak mertua. Loh. Niki ora saru ora, Pak. Kan mau teng awal kula ngucap. Dapur, sumur nganti kasur. Isine mung pegawe wong wadon, Pak. Nggih mboten, Bu? Ora masalah, Pak. Nek pancen niku pegaweane wong wadon, tapi minimal bapake gawe senenge wong wadon biar rasane dadi ilang kesele, nggih, Bu? Bapake tindakan saking ngone batire, saking ngone rencange, kondur saking acara kondangan, bali gawa uli-uli jajan bakso sebungkus be wong wadon seneng kok. Nggih mboten, Bu? Weh, nek kirane wong lanang tek deleng pancen kene klewus-klewus kabeh pancen wong lanang kene iki. Ora pengecehan, kena fakta. Pengecehan. Atik banget ge nggone ngarani nyong ora ngacung pengecehan. Ki ora ngece granane. Dina-dina nggone Daud deres, ngarit, nggih Pak. Dina-dina ramban, pancen ya wis sayah wong lanang kuwi ngurusi golek nafkah. Tapi nek wong lanang ora bisa nyekel pegaweane wong wadon, minimal Pak, wong wadon dikasih waktu nggo me time. Loh, rumput tetangga hijau, ya rumput sendiri dirawat. Istri tetangga cantik, ya istri sendiri do modalin. Betul, Bu? Toko kena skincare. Toko kena skincare, ngaeng ya jeneng ngaeng. Larang panjang skincare gue, Pak. Urung sing krim malam, krim siang, krim pagi ya wis kayane ya wong lanang kene ora mungkin Pak anu Bu. Ya wis sing mungkin sekali-kali wong wadon kon mandan ayu diajak maring salon. Kudu salon sound system. Salone salon kecantikan jenenge salon horeg. Tiga maring salon kecantikan sekali-kali wong wadon ku ngrumat awat, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Dan kayak mobil, mobil setahun lah diservis biar rodane mengsol. Wong wadon babaran ping 7 apa ra mengsol? Mengsol. Sekali-kali Pak, wong wadon disenengna. Kaya-kayane tukang ngarit ya mungkin gawa garwane maring salon. Lon di resep ki Pak, di resep Pak. Ben wong wadon rasa seneng, kesele ilang, nggone ngurus rumah tangga dadi ikhlas. Sekali-kali wong wadon diajak maring toko emas. Tiga maring endi, Bu? Sepisan maning maring endi, Bu? Kira wong lanang sing ora pucet. Kiai Mukhlasin salah ngundang kiai nggih. Niki kula paringi pirsa Pak, wong wadon ditukokna perhiasan. Sing seneng ora mung wong wadon tok, wong lanang melu seneng. Kenapa? Hari ini Pak, wis ora nana wong wadon nganggo perhiasan nggo pamer, ora nana. Apa maning ibu-ibu milenial? Kula niki termasuk ibu-ibu milenial. Ndi blas nggih Pak, ora selamat-lamat ta. Iya pancen disimpen gena celengane wong wadon, investasi darurat niku bentuke seniki perhiasan. Jadi wong wadon ki pengorbanannya luar biasa Pak. Gelang siji-sijine til seleker. Sing wadon ngucap pake bocah kok kuliah mandan kurang duit. Ki Pak, gelang nyong digawe dhisit nganaring pegadaian. Ki ben bocah pada sekolah ngajine pada pinter. Kowe wong wadon Pak, kowe nembe gelange cincin lamaran Pak, cincin khitbah Pak, cincin apa? Mahar siji-sijine til, gelem kontal disit didol maring toko emas nggo nutup modal usahane sing lanang ben tetep gagah nang ngarepe mertuane. Tepuk tangan disit kanggo wong wadon seluruh Indonesia. Nyong ki nikah setahun 8 bulan Pak, ali-aline siaman. Kanan sampai setahun 8 bulan. Kowe deleng wong wadon-wadon. Misal astone Bu astone. Nah, ora ana cincin ale babar blas. Nanti keriting kayak drijine nganti keriting, Pak.
Nah kiye titi mangsani bapake nyarutang. Ngesuk lah. Cup ndul-ndul keri ka. Aduh wetenge nyong geli banget. Ngesuk lah. Nggak disit ke, ngesuknya tak cekel ke ngesuk. Laeh gue aja ditambah-tambah nah gue. Angger lah gue ora mesti gue apa bener karo jengkel gue ora ikhlas ora gue. Ya ngesuk lah. Laeh gue. Si jontak jagung matangnya nyong lara. Aduh modele wong Ciwuni ge masyaallah. Pantesan ya lurai mandan kering gaya-gaya. Wargane kayak ge modele jan yakin sumpah. Ngesuk lah. Ke anu Kang Sarmin aja nganggo lah kowe. Lae dibuang, nek ana lae kowe biasane ora ikhlas. Kono kana memang nun sewune ora apa ya? Ora nyeneng nalah, kana lae maning ora nyeneng lah. Kowe ciri-ciri arep mawiti padu kae kowe ana lae kowe, Pak. Wis sing marakna kowe pokoke lah kowe dibuang kowe. Iya ngesuk ya, Bu. Gue aja ngesuk lah. Lae. Kowe lah ora nyeneng nah kowe bener kowe jere anu Nini Sartina. Lae kowe dibuang ngesuk. Temenan kowe Pak digawa maring toko emas aja ana lae. Digawa maring toko emas. Nang toko emas bapake ngucap. Nggih. Dalang toko ora apa-apa. Sing penting meyakinkan bapake ngucap nang toko emas. Ayang embeb. Elah. Ayang embeb sing setahun 8 wulan nembe rabi. Ana bahasa Pak lebih romantis ketimbang ayang embeb. Biyunge bocah. Alah, kowe ngucap biyunge bocah nyebeb langsung pating rembut rasane. Biyunge bocah, kowe ngono milih arep anting-anting apa suweng? Milih gelang yang ngono arep sing kroncong apa keroncongan? Kalung-kalung gue golone dikalung ora katang selamat-lamat. Lah seneng bagi wong wadon Pak. Insya Allah karena wis seneng digawe maring toko Mas tekan ngomah ibune langsung udar-udar. Udar-udar sandal aja salah paham jenengan. Jadi rumah tangganan gue saling andap asor, saling rendah hati. Ana masalah niku wis pasti. Sing terpenting nek ana masalah ora samawi dicerita-ceritana karo wong. Tapi mumpuni nyoki pancen jiwane mental kerupuk pancen. Nek nyong ora cerita karo wong nyong ora bisa golek solusi. Boleh cerita karo wong, tapi milih. Aja sembarangan wong diceritani genah bermasyarakat ora kabeh wong seneng. Ana wong sengit karo jenengan kok ana rezeki kan ora seneng tambah sengit malah. Luwi-luwi jenengan ana musibah, lah nggone seneng karena malah nganti keprok karo tangan karo sikil. Ini jenenge wong Pak jenenge bermasyarakat. Mulane nek ana masalah boleh cerita, tapi kepada orang yang bisa menjaga amanah. Aja ceritane karo lambe-lambe tumbak cucukan. Aja ceritane karo lambe-lambe ember. Sik yaki lho wong kerudungan tapi lambene ember. Kene ana wong kerudungan lambene ember anak. Kata ora satakon kerudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong maning Pak sing go tumbal soale. Dadi nek ana masalah, wakit manul musibah. Celengane swarga niku menyembunyikan musibah dengan cara ora usah dicerita-ceritakna, tapi mari kita cari solusi bareng-bareng. Soalnya wong sing bisa menyembunyikan musibah wis termasuk duwe celengane swarga. Pancen ora kabeh wong bisa disamaratakna, Pak. Ana wong gedhe dur lencir kuning irunge bangir mripate mbelalak kumis sing jlabut ke tambang dadung sapi. Sikut be kaya petel, Pak. Gua rasa sikil be bantalan ril sepur, Pak. Tapi kekomong sedidik langsung gering tahunan rambutnya rontok dan langsung setruk, Pak. Anak gue jagrage kayak preman, Pak, mengawaki kebok tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ulan, dan seneng ngisor kloget-kloget. Ulane aja salah paham jenengan. Walaupun awaki kebek tato kayak preman, tapi hatinya Hello Kitty.
kekomong sedidik mikir langsung meriang. Ora bisa kita menyamaratakan mentale wong, karena mentale wong dewek-dewek. Maka nek ana musibah kita terima dengan sabar, tidak untuk diumbar tapi dicari solusi. Nikulah celengane swarga. Lah ini ada celengan kula njenengan sedaya, alhamdulillah hasil infak kita untuk derek membantu renovasi TPQ Madin Darul Istiqomah. Alhamdulillah hasil hitung cepat pakai Quickon kita mendapatkan dana sebesar 6.538.900 perak rupiah. Oh siap, ulangi. Hasil infak kita 6.540.900 perak rupiah. Tepuk tangan maning ora apa-apa. Ora usah mawin jenengan fokus karo 900. Mulang ngludik, siapa ya sing gawe 900? Ya mbung barang ngerti, tetep takon barang. 900 niku anu putrane jenengan. Lebar tuku sosis bakar ana jujulan. Mriksani bapak ibune pada sedekah, putrane jenengan dadi melu sedekah. Berarti kan jenengan dadi marahi sing apik. Alhamdulillah. Kadar 900 berarti genepna. Berarti panitiane jujur. Ora seperak-peraka mundut nyatil nyorok sak piturute, berarti panitiane jujur. Tepuk tangan disit kok. Alhamdulillah sing keprok utange lunas kabeh. Alah sing ambene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Ternyata seniki pun jam berapa Ibu? Udah jam berapa sekarang? Jam Siki. Oh jam 09.00. Oh. Jam 09.00 waktu Indonesia Ciwuni. Lah terus nanti Ciwuni ki jame mundur. Berarti Ciwuni pada pinter ngapusi. Alah. Jam 11 kurang semenit. Ya Allah. Berarti ngajine karo tengah jam. Berarti pun cukup nggih Pak nggih? Dereng sing nyukupna Gusti Allah. Sing esik rasa urung cukup nanggap dewek kaya kok repot jenengan. Oh 3 tahun nunggune genang nggih pancen niki jadwale kula niku sampai 2028 Pak pun mlebet sedanten. Niki mawon pun 2029 pun wonten sing ngantri. Urung ana tanggalane ora usah daftar disit. Runa tanggalane ku buat dadakan barang. Soalnya memang sampai jatah 2029 niku pun disuwun. Ya alhamdulillah memang beginilah resikonya dadi wong ayu pancen Pak. Mending guyu ngenyek. Kantenan. Alhamdulillah kene ngaji pun karo tengah jam insyaallah pun cekap. Inilah kami TPQ Darul Istiqomah Madin Darul Istiqomah Sulaimaniyah yang alhamdulillah semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat santri dan wali santrinya, matur nuwun sangat. Kanthi ngaji niki mudah-mudahan kita semua dipun paringi istiqomah, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi keluarga sing ahli ibadah, keluarga sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Wasunapun kondur ampun jengkaromin samangke doa pedhetipun imami kalian Bapak Kiai. Nggih, muga simul aukot tembak acara. Doa badhe dipun imami kalian Bapak Yai utawi dene Mbah Kiai. Nggih, Pak Kiai Mukhlisun. Mukhlasin iki walik. Pripun? Mengko dhisik nyuruh salam Pak Kiai. Urung tutupan. Bapak Ibu, sakmangke doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai Amin Aulawi kagem derek amberkahi doa pangasan dinten menika ingkang kaping sepisan Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sampun kersa rawuh amberkahi pangasan dinten menika. Pak Lurah Pak Camat matur nuwun secara pribadi mendukung kita dan sampune bibare doa mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih bali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sedaya lepatnya kita punten ugi khususipun datang Pak Kiai Mukhlasin. Leres. Pak Kiai kula nyuwun pangapunten nggih Pak Kiai kathah goyanan nggih. Kula kuatos mbok kenang benda para repot. Ngapunten nggih Pak Kiai Mukhlasin. Ya Allah, Kyai polos begitu kok diseneni karo mumpuni. Ngapunten nggih Pak Kiai sedaya lepat nyuwun papunten ingkang kathah. Doatipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Amin Aulawi. Ampun kondurumin Ibu. Sekedap 2 menit mawon nggih. Sedaya lepat nyuwun papunten usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Niki nuwun sewu sedaya mawon ingkang hadir wondene menika majelis. Sareng-sareng nyuwun maring ngarsane Allah kula njenengan awal ngatos paripurnaning pengajian. Kerasa marem nggih? Marem tapi dimampangataken menapa ingkang pun aturaken dening Ibu Hajah. Sing tujuan pertama meringati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Kula kabeh jenengan pada nyuwun moga-moga diakunang Kanjeng Nabi besok ulih sapangate Kanjeng Nabi. Allahumma kula suwun maca Fatihah sepindah kagem Kanjeng Nabi. Ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sepisan malih kangge para wali. Kula njenengan kabeh kepengin banget ulih karomah wali. Mila saking niku monggo maos Fatihah sepisan malih kagem sedaya wali-waline Gusti Allah. Muga-muga kula njenengan kabeh arep ulih karomah wali. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fil amin. Ingkang pungkasan kula njenengan kabeh yakin urip nang dunya kepengine sing enak lan kepenak nggih. Nggih napa nggih? Ora kur nang dunyane tok, nang alam akhirat benjang uga ingkang enak lan kepenak kanthi angsar ridho saking ngarsaning Allah. Allahumma kula ngajak bareng-bareng donga sing cendhek tapi muni bareng ben mengko iya nang dunyane kepenak, nang akhirate ya kepenak, duwe anak putu sing pada pinter-pinter tapi sing idep bener. Allahumma dongane kula teng maca selawat bareng-bareng maca Rabbana atina fid dunya hasanah ambal ping 3 rampung cendhek nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi dipireng dening ngarsane Allah kula njenengan kabeh ulin jaluk bener-bener makbulan ngindallah. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun niki Bu Hajah mumpuni.